Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Syafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila hadrati wa jami'il mu'assis wal ma'ruf wa rasulih wa musibin ilaihim ila hadrati mu'allif hadzal kitab Syekh Abdullah bin Jar radhiyallahu anhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa li abaina wa ummahatina wa jaddatina jaddatina wa masyayikhina wa 'alaina wa farallahu lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa laqad hajatina wa hajatina min hajatin wa ahliha wa khususan jami'i talabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa ata'ana min barakatihi. Bidarini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Al-Qismu Al-Awwal. Halaman berapa ini? 9 ya. Kemarin kita membahas tentang maratibul khusyuk ya, tingkatan-tingkatan atau derajat-derajat kekhusyuan. Sudah dijelaskan. Sekarang ada istilah-istilah pada setiap tingkatan kemarin. Ada istilah-istilahnya menurut Ibnul Qasim Al-Jauzi. Pada kitab yang lain itu dijelaskan juga terkait dengan istilah ini. Istilah pertama itu dijuluki Falqismu al-awwal. Falqismu utai bagian al-awwal yang pertama iku mu'aqibun. Dijuluki mu'aqib, yaitu denta terapi, wong sing wedi disiksa oleh Allah karena menyadari dirinya itu melalaikan sholat. Wong sing sering melalaikan sholat, menyia-nyiakan waktu sholat. Esok sholat di awal waktu, ditunda sampai akhirnya meh habis waktu. Dan tidak eman, ya. Bahkan tidak takut meninggalkan sholat sampai segitu. Wasani utawi kang nomor pindho min apa tadi, min 5 tadi ya, iku muhasabun, orang yang dihisab, orang yang dihisab atau diperhitungkan. Ya, yaitu may yuhafadu ala mawaqitiha wa hududuha wa arkaniha az-zahirah lakin qad dayya'a mujahadatan nafsi bil waswasi, masih mengikuti hawa nafsunya dan afkarnya. Pikiran-pikiran yang muncul ketika sholat. Wasali utawi kang nomor 3 iku mukaffarun anhu, yaitu orang yang diampuni dosanya. Orang yang diampuni dosanya. Nah, itu man hafadha ala hududiha wa arkaniha. Orang yang mampu menjaga batasan-batasan sholat, menjaga gerakan-gerakan dalam sholat, rukun-rukunnya, dan mampu memerangi hawa nafsunya, dan mampu menolak juga was-wasnya syaitan, dan juga mampu menolak pikiran-pikiran yang muncul ketika sholat. Wa huwa masyghulun fi mujahadati aduwi. Ya, ketika sholat itu disibukkan untuk memerangi musuh-musuhnya, supaya li'alla yasriqa min sholatihi fa huwa min sholatin wa jihadin. Itu tingkatan yang ketiga, mukaffaru anhu. Warabi utawi kang nomor 4, iku musabun, orang yang merdi-merdi diganjar. Nah, diganjar. Ini tidak jauh dengan yang nomor 3 tadi. Iku man idza qoma ila sholati akmala huquqahu, dia menyempurnakan hak-haknya sholat, wa arkanuha wa arkanaha wa hududaha wastihrakun qalbuha. Dia menempati menyempurnakan hak-haknya sholat, rukun-rukunnya, batasan-batasannya, bahkan melebur hatinya untuk mura'atan hududah, yaitu merekso batasan-batasannya. Li alla yudai minha syai'un. Terus kemudian wal khamisu taika nomor 5 iku muqarrabun den parakake min rabbi, dari Tuhannya khamis itu tadi, orang yang mampu sampai di derajat yang nomor 5 ini sudah mampu menyaksikan Allah di dalam sholatnya. Kalau tadi yang nomor 4 itu melebur menjadi satu, kalau ini yang nomor 5 itu muqarrabun min rabbihi li'anna lahu nasibam mimman ju'ilat qurratu ainihi. Iku muqarrabun dan parakake min rabbihi saking pangerane khamis. Li'anna lahu krono sak temene iku keduwe khamis nasi apa ini? Nisbian ya. Li'anna lahu krono sak temene iku keduwe khamis nisbian ono bagian miman saking wong ju'ilat kang dadi apa sing dadi apa qurratu ainihi pengantenge atine man bis sholati yang dalam sholat fastaroha mongko dadi tenang sapa man biha kelawan sholat. Kama kaya perkara kana kang ono sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sin Rasul dawuh piye arihna ya Bilal bis-shalah, arihna nenangno sira na ing ingsun ya Bilal bi Bilal Nenangno bis sholati kelawan sholat. Di redaksi lain, ya Bilalu aqimis sholah arihna biha, itu di redaksi lain. Jadi Bilal akim komato, atau bisa juga diartikan akim jumenengo sira as-sholata ing sholat arihna biha, supaya tenang ingsun biha kelawan sholat. Wa yaqulan dawuh Kanjeng Nabi, jumilat dadi apa sing dadi apa qurratu aini antenge ati ingsun fi sholati ing dalem sholat. Sholat itu menjadikan tenangnya hati. Dijelaskan di dalam kitab Al-Jami' As-Shaghir. Waman utawi sapane wong iqarrat anteng. Apa sing anteng apa ainuhu atine man billahi kelawan Allah. Qarat mongko anteng bihi kelawan man apa kullu ainin saben-saben pandangan. Bisa diartikan begitu juga, bisa diartikan man qarat ainuhu billahi qarat bihi kullu ainin. Bisa diartikan barang siapa yang anteng hatinya dengan menyaksikan Allah. Qarat mongko anteng siapa-siapa yang melihatnya, melihat man. Jadi lek wong iku tenang krana pangerane, maka orang-orang yang ada di sekitarnya itu memandangnya dengan pandangan yang sejuk, yang mampu mendamaikan. Waman utai sapane wong iku lam takirra ora anteng apa ainuhu hatinya man billahi sebab Allah akot ta'at mongko bisa terombang-ambing, bisa diartikan begitu. Apa nafsuhu hatine man alat dunia, terombang-ambing alat dunia atas perkara dunia, hasratin kang bisa menyesatkan utawa kang bisa nyusahake. Wa innama yaqwa an arikalane utawa angin pestine kuat sapa abdu seorang hamba ala hudurihi atas mengatasi hadire abad fi sholati ing dalem salat wastighaluhu lan ketungkule abad fiha ing dalem salat bi rabbihi ketungkul bi rabbihi kelawan pangerane abdu. Ida qahhara arikalane maksa utawa nyerem sapa abad maksa syahwatahu ing syahwate abad wa hawa lan hawa nafsune abad. Wa innama yaqwa al-'abdu ala hudurihi fi sholati wastaghalahu fiha bi rabbi idza qahhara syahwatahu wa huwa. Hamba yang kuat, yang mampu menghadirkan siapa di dalam sholat dan mampu menyibukkan dirinya dengan Tuhannya ketika sholat, yaitu orang yang mampu mengeker utawa menahan hawa nafsunya dan syahwatnya. Wa illa lamun ora koharo syahwatahu wa hawahu iku qalbun ati iku qalbun ati qad koharo kang maksa ing qalb apa asyahwatu syahwat wa asarra lan nutupi ing sapa abad wa asarra lan nutupi ing qalb apa al hawa. Hawa nafsu wa wajadalan nemu sapa syaitanu setan fihi ing dalem qalb gitu. Nemu apa? Maka adan ing nggon nunggu tamat kana kang bisa manggon, tamat kana kang bisa manggon sapa syaitan fihi ing dalem maka tadi. Kalau sudah begitu ya kaifa mongko hale kaya apa? Ya halisu bisa selamat apa qalb minal wasawisi sanging pira-pira pengridu wal afkar lan pira-pira pikiran jahat gitu. Ya. Jadi kalau dia tidak bisa menghadirkan hatinya dalam sholat dan tidak mampu menyibukkan dengan Tuhan ketika sholat, ya, maka dia akan dikuasai oleh setan itu tadi, hatinya. Ya. Makanya salah satu jalan supaya tidak tergoyahkan hatinya ketika sholat itu disibukkan dengan tadabbur ayat-ayat yang telah dibaca. Apabila tidak, ya maka wajada syaitan bihi maq'adan, dia akan menemukan tempat di dalam hati itu untuk dikuasai. Lek hati newes itu maka tadi takut taat an-nafsu, dia akan terpontang-panting, ya, terombang-ambing pikirannya. Wes akhirnya sholatnya goyah, sholatnya nggak fokus, tidak mendapatkan khusyuk itu tadi. Kemudian min asbabi qabuli sholat, beberapa sebab diterimanya sholat. Utawi iki iku bab kang mertelakake pira-pira sebabe diterimane sholat. Maka lan duwe sinten ba'dul ulama, setengah ulama rahimahullahu taala, yahtaju butuh sapa al musalli ingkang salat ila arba'i hisolin maring papat pira-pira pekerti, hatta turfa'a sehingga den unggahake atau diterima, maksudnya kalau dinaikkan apa salatuhu salate musalli tadi. Suwiji yaiku huduri qalbin, hadire ati, wa syuhudi aklin lan angen-angene akal, wa hudu'i arkanin lan dipin-dipine pira-pira anggota, wa khusyu'il jawarih lan antenge pira-pira anggota paman. Mongko utawi sapane wong iku sholat sapa man bila hudurin kelawan tanpa hadir, idhofah ya, bila huduri qalbin kelawan tanpa hadire ati, fahuwa mongko utai man sing sholat bila huduri qalbin iku musallin kang sholat lahin kang terlena. Waman utawi sapane wong iku sholat sapa man bila syuhudi aklin lawan tanpa angen-angene akal, bahwa mengko utawi man iku musallin orang yang sholat sahin kang lalai sapa musalli. Waman utawi sapane wong iku sholat sapa man bila hudu'il arkani lawan tanpa dipi-dipini anggota, bahwa mengko utawi man iku musallin wong kang salat jafin kang mangkot sapa musalli. Waman utawi sapane wong iku salat sapa man bila khusyu'il jawarihi lawan tanpa antenge anggota, bahwa mengko utawi man iku musallin orang yang salat kang luput. Waman utawi sapane wong iku salat sapa man bihadil arkani kelawan menetapi pira-pira rukune salat, mulai dari awal huduri qalbi wa syuhudi aklin wa hudu'il arkan wa khusyu'il jawari mang, ya fahuwa mangko utawi man iku musallin kang salat wafin kang nunggoni, wafin kang nunggoni. Wa qala lan dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Dawuh liman maring wong tolak kang nubrih sapa man minhu sing Kanjeng Nabi nubrih mau'izatan ing pitutur wajizatan kang ringkes. Ada seorang rajul minta rawuh kepada Kanjeng Nabi dan minta mau'izah sing praktis, simpel. Dawe bi sholli sholatan muwatti'an. Sholli sholatan sapa sira sholatan kelawan sholat, atau diidhofahkan juga bisa sholata muwatti'in kelawan sholat koyok-koyok wong kang arep pamitan gitu ya, koyok sholate wong kang arepe pamitan. Ila sholaita ari kala sholat sapa sira fa akmil mongko nyampurnakno sira sholataka ing sholatmu ka'annaha kaya-kaya sak temene sholat iku mang iku akhir sholatin, sholat terakhir tusolliha kang nglakoni sholat sira di hayatika ing dalam uripmu, kaya-kaya sholato kaya-kaya awakmu arepe pamit teko dunia, arepe mati maksudnya. Sholat itu kita lakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khusyu'u wa dzikrullah utawi iki iku bab kang mertelakake khusyuk lan dzikir maring Allah. Wal khusyu'u utawi khusyuk, iku halatun keadaan, iku halatun keadaan la tatayassara kang ora gampang apa halah illa liman kejaba keduwe wong ta'ahada kang niti-niti sapa man niti-niti nafsahu ing nafsune man bitazkiyati kelawan bersihake waratabalan nelesi lisanahu ing lisane man nelesi bi zikrillahi kelawan dzikir ing Allah fi kulli hinin ing dalem saben-saben mangsa, fi kulli hinin ing dalem saben-saben mangsa. Wa alana lan nglemsake, alana itu sama dengan layana, maknane nglemsake. Kalau layana mengikuti wazan fa'il. Fu'adahu nelesi fu'adahu ing atine man istish'ari haibati rabbih lawan rumangsa isti'ar rasa haibati rabbih wibawane pangerane man hatta tafajjar sehingga mancur utawa mili fi nafsihi ing dalem atine man apa yana biul imani pira-pira sumbere iman. Gitu ya. Jadi khusyuk itu merupakan, mu'allif juga menyadari di sini, khusyuk itu merupakan keadaan yang tidak mudah mendatangkan kondisi hati, keadaan hati yang di situ membutuhkan konsentrasi yang sangat tinggi, makanya tidak mudah. Halatun la tatayassara illa liman, kecuali bagi orang-orang yang menjaga hatinya dengan cara apa? Tazkiyah. Makanya ada bab khusus di ilmu tasawuf itu tazkiyatun nafas, membersihkan jiwa hati. Dan tidak hanya mendatangkan kondisi-kondisi semacam itu tidak hanya di dalam sholat, tetapi di luar sholat pun juga harus menjaga hati dan jiwanya itu. Kalau hanya di dalam sholat, karena apa? Sesuatu yang dilihat di luar sholat itu akan datang dengan sendirinya ketika di dalam sholat. Biasanya kan ono sadurunge sholat pirang-pirang jam goleki kunci ilang. Nah, bareng pas sholat, oh iya kuncinya mau langkong. Eling itu siapa yang mendatangkan tiba-tiba ingatan semacam itu? Yaitu setan tadi yang selalu memantau, karena setiap orang itu memiliki setan sing memantau kehidupannya sehari-hari. Ada yang mengikuti, setiap orang itu pasti ada. Sing wis ngedip-ngedipi wong iki engko tak dadekno bolo nang neraka. Nah, makanya musannaf tadi mengatakan khusyuk itu tidak mudah, karena tidak hanya mendatangkan kondisi semacam itu di dalam sholat saja, tetapi juga ada ikhtiar-ikhtiar lain yang harus dilakukan di luar sholat. Terus mana itu? Sehingga apa tadi? Tafajjarat fi nafsihi yanabiul iman. Mili fi nafsihi dalam atine iman, apa yanabiul iman, sumber-sumber keimanan. Di samping itu juga wa arafalan bisa ngawruhi sapa man, wa arafalan bisa ngawruhi sapa man tumakni natal yakini ing ketenangan krono mantep atau krono ya yakin. Wong tenang kan krono yakin, krono percaya diri. Fasara mongko dadi sapa man iku yuhsinu bagusi sapa man bagusi al ibadata ing ibadah. Ibadah itu bukan hanya sholat. Nah, di luar sholat itu semuanya akan bisa bernilai ibadah tergantung niat itu tadi. Nah, itu juga bisa mempengaruhi kondisi keadaan ketika sholat. Anahu kaya-kaya man iku yaro bisa ningali sapa man Allah ing Allah. Allah ing Allah. Allah dawuh dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqqi. Surat Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzi, yakni itu menggunakan hamzah ya, terbentuk dari fi'il madhi ala, alifnya kan panjang, bermakna hala, datang sebuah waktu. Alam yakni lilladzi, ana ta durung teka waktune utawa mangsane, ana ta durung teka mangsane lilladzina kedue wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzi, iman apa sing durung teka ya, apa antah sya'a yen to anteng apa kulubuhum pira-pira atine aladina li zikrillahi untuk zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Wa ma nan perkara nazala kang tumurun apa ma minal haqqi saking Al-Qur'an ya, al-haq di situ Al-Qur'an. Oh, kebenaran. Kebenaran di situ maksudnya adalah Al-Qur'an. Tanya, apakah belum datang waktunya kepada orang-orang yang beriman untuk tunduk ya, untuk tunduk hatinya li zikri krono zikir maring Allah, ingat kepada Allah dan kepada kebenaran yang telah turun, ya. Artinya Al-Quran. Waqad fassara, lan teman-teman menerangkan, jelasake sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang ihsan, al-ihsana ing ihsan. Apa to ihsan? Ihsan adalah bi an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Al-ihsana ing ihsan bi an ta'buda kelawan yen nyembah sira Allah ing Allah ka'annaka kaya-kaya satemene sira iku tarahu ningali sapa sira hu ing Allah. Fa ilam takun mongko ora ana sapa sira iku tarahu ningali sira hu ing Allah, fa innahu mongko satemene Allah iku yaraka bersani sinten Allah ka ing sira. Beribadah seolah-olah Allah itu memperhatikan kalian, memperhatikan kita. Jika tidak mampu dalam posisi seperti itu, kita menyaksikan Allah, maka anggaplah atau tanamkan pada diri kita bahwasanya Allah itu melihat, menyaksikan kita dalam kondisi apapun, sirron wa alaniyah. Di kitab Abud ya, tasawuf. Al-khusu'u wa hudurul qalbi. Ai hada al-khusu' wa hudurul qalbi. Utawi iki iku bab kang martelakake khusu' wa hudurul qalbi lan hadire ati. Wa khusu'u ta khusu' iku takamulun saling berkaitan, iku takamulan saling berkaitan baina ma'anin ing dalam antarane pira-pira makna mukhtalifatin kang berbeda-beda, min tawajjuhi saking madhep ilallah maring Allah. Wa man utawi sapane wong, oh bukan man ya, bukan man, min ya, wa minat tajarrudi lan saking nyepekake lahu kedue Allah, mensunyikan amma teko perkara siwahu kang sakliyane Allah. Kalau sudah begitu, mentajarrudkan, mengkosongkan, mensunyikan diri kita untuk Allah dari perkara-perkara yang selain Allah, maka wasti'aru jalalillahi mongko bisa amrih rasa agung, mendatangkan keagungan Allah, agungnya Allah, wa azama tahulan keagungannya Allah, tegese keagungannya Allah. Kalau sudah begitu tadi ya, tajarrud mengkosongkan diri untuk Allah dari perkara-perkara yang selain Allah, maka kita bisa menghadirkan perasaan isti'ar, perasaan di situ ditanamkan keagungan Allah, jadi bisa mendatangkan perasaan yang diisi oleh, dipenuhi oleh keagungan Allah. Kalau sudah keagungan Allah masuk, maka respon diri kita wa tazallul. Apa itu tazallul? Merasa hina. Karena zat yang suci, maha suci. Sedangkan kita itu kotor. Tazallul rasa ino lahu kedue Allah. Kalau sudah isti'arat jalalillah wa azamatiha wa tazallul, maka selanjutnya wal khudu DP DP. Maka kalau sudah kita merasa hina, maka kita respon diri kita adalah DP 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 wal istiqamah. Kalau sudah begitu, sudah DP DP merasa dekat oleh Allah, istiqamah, apa yang akan kita rasakan? Ketenangan. Wal istiqamati lan ketenangan. Baina yadayhi, dalam antarane ngersane Allah, di hadapan Allah. Nah, maka dari itu wala buddalan harus min istihdari hadha su'uri amrih andirake iki perasaan, rasa manjingi rasa. Lah apa syairnya siapa? Kamil yang sempurna. Oleh karena itu kita diharuskan untuk selalu mendatangkan perasaan atau rasa-rasa yang sempurna tadi. Karena sudah sampai pada tajarrud, mengkosongkan, menolkan. Nah, al-kamil kang sampurna lada kulli qaulin, ing dalem memiliki setiap perkataan au amalin utawa amal min ijra atis sholati, saking pira-pira lumakune sholat dalam setiap posisi sholat, baik ucapan maupun amal perbuatan ketika sholat harus didatangkan rasa tadi, rasa tadallul, rasa khudu, istiqamah, disebabkan karena isti'aru jalalillah. Terus menawi fal khusyu'u mongko utawi khusyuk, kang aran khusyuk iku qiyamul qalbi, jumenenge ati. Qiyamul qalbi jumenenge ati. Baina yadayir rabbi, dalam atau di hadapan Allah, di hadapan Allah bil khudu'i, kelawan keadaan khudu' wa zulli lan ino, DP lan ino. Wah ini lek gak mau apa mau menekan jiwa dan hawa nafsu tadi. Qahru syahwat wa hawa, keinginan-keinginan yang dapat melalaikan diri kepada Allah. Makanya ayo bareng-bareng belajar. Caranya ya kita harus menjadi salik, menjadi apa? Salik. Ini wa ajma'a, ya itu ya. Wa ajma'anan sepakat. Wa ajma'anan sepakat sapa al-arifun. Sinten al-arifun pira-pira kang sampai pada makom makrifat, sepakat ala annal khusyu'a, bahwasanya khusyuk khabari anna iku mahalluhu utawi panggonane khusyuk iku al-qalbu ana ati. Iku al-qalbu ana ati. Sedangkan wasamratuhu anapun utawi buahe apa tadi? Khusyuk ya. Buahe khusyuk iku alal jawarihi ing atase pira-pira anggota. Jadi tempatnya khusyuk itu ada dalam hati. Hati mampu pada tingkatan khusyuk, kemudian buahnya terhadap apa? Anggota badan. Berbuah di anggota badan, berbuah lagi ringan dalam melakukan perbuatan-perbuatan taat kepada Allah. Dan berat untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang durhaka atau perbuatan maksiat. Itu yang dimaksud dalam al-khusyuk mahalluhu al-qalbu wa samratuhu alal jawarih itu tadi. Pasti khusyuk di dalam sholat, ya. Khusyuk di dalam sholat itu akan berbuah di dalam ma fa'alna ba'da sholat fi halatin khusyuk itu tadi. Itu pasti berdampak kepada kegiatan-kegiatan sehari-hari. Oleh sebab itu, fal khusyu'u mongko utawi fal khasyi'una mongko utawi pira-pira wong kang padha khusyuk hum ya khasyi'un iku al khadi'una iku al khadi'una kang dipi-dipi lillahi maring Allah. Di samping itu wal khaifuna lan pira-pira wong kang wedi kabeh minhu saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fusirra lan jelasake apa al khusyu'u khusyuk fi sholati ing dalam salat bi annahu lawan sak temene wong bi annahu kelawan sak temene wong iku jamaah ngumpulake sapa wong ngumpulake alhimmata ing sejo laha maring apa tadi laha maring salat, ya, mengumpulkan niat himmah, niat untuk sholat, menghimpun la haula wala quwwata illa billah, budal memenuhi panggilan Allah. Hayya 'alas shalah, labbaik. Wal i'rad lan memalingkan mengo amma sanging perkara siwa kang sakliyane ha sholat, dan meninggalkan kegiatan untuk menuju panggilan Allah. Angel ya, pas wae totalan, barangnya teko totalan misalkan. Barangnya teko totalan arepe nampa duit misalkan. Mosok arepe ditinggal. Boleh akhirnya golek bola jamaah. Kok jamaah karo aku. Mari pas jamaah eling totalane kurang. Ah bingung buyar salat ya. Angel. Banyak setan untuk membuyarkan konsentrasi di dalam sholat. Wa hadzal khusyuk utawi iki khusyuk, ya, iku wasilatun lantara iku wasilatun lantaran bitanmiyati malakatin maring meningkatkan. Tanmiyah itu meningkatkan atau mundakake, bisa juga mundakake meningkatkan naluri, ya, meningkatkan naluri, meningkatkan naluri apa? Husruz zihni iku wasilatun lantaran litan miyati malakati husriz zihni, gitu ya. Meningkatkan naluri untuk mengurung hati. Hati itu harus dibatasi, harus dikurung. Ora kabeh karepe dituruti. Alati nyatane apa tadi? Tanmiyah malakati husnul zihni tadi. Iku laha kedue alati. Iku laha kedue alati. Sik kok gak enak. Khobar muqaddam mubtada muakhar gitu ya. Laha iku kedue alati akbarul asri utawi dampak yang besar. Mengurung hati itu memiliki dampak yang besar. Di dalam apa? Fi najahil insani, yang dalam kesuksesannya manusia memiliki peran yang sangat besar di dalam keberhasilan manusia. Kontrol fi hadil hayah, di dalam kehidupan ini. Karena apa yang kita lihat itu pasti akan melintas juga di dalam hati. Nah, di dalam hati itu ada kontrol, ada kontrol. Delok lambi wapi, pas delok hati ono iklan lambi atau iklan opo ae. Nah, jempolan ini kan tergantung hati, ya kan? Dengan ngeklik apa enggak. Sekarang kan uang kan juga ada di HP. Apa? Mobil bengkel. Sekarang hati ini kerentak gerak jempolannya obah. Ting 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 ting. Atau pokoknya apa saja itu kontrolnya hati. Terus mana tadi? Waqad uliko, kalau dibuat majhul ada naibul fa'ilnya. Waqad ulako juga bisa nang den gantongake. Naibul fa'ilnya apa sing digantong-gantongake? Apa falahul musallin, keberuntungannya wong kang padha salat digantungkan terhadap apa? Falahul musallin tadi digantungkan bil khusyuk iklawan khusyuk fi sholatihim ing dalam sholate musallin. Ya fadalla mongko nuduhake ala annaman ing atase sak temene wong iku lam yahsya kang ora khusuk, ora iso khusuk sapa man fi sholati ing dalem sholate man, ya falaisa mengko ora ana sapa man iku min ahlil falah, setengah saking pira-pira wong kang beruntung. Jadi sholat seseorang itu juga bisa menjadi tolak ukur, menjadi tolak ukur orang atau perbuatan di luar sholat gitu. Perilakunya piye, itu menggambarkan bagaimana sholatnya. Demikian juga kalau ingin menilai orang itu juga bisa dilihat dari sholatnya. Jadi saling berkaitan. DE pun jogo sholat agak, nah, jogo jamaah tagak, nek gak jogo yes bisa dinilai. Nah, juga bisa dinilai kinerjanya bagaimana atau pola hidupnya bagaimana. Nah, kalau hal-hal yang sepele saja tidak diopeni, apa maneh sholat juga saling berkaitan. Makanya kan nek arepe Di apa jenenge? Di ya. Di arek iki apik ta gak ya? Lho ae salate piye? Nah. Jamaahe piye? Tapi lek gak ono keperluan sing penting ya gak usah mengintai seseorang. Lek terpaksa arep golek jodoh misalkan sing soleha, delok ae jamaah piye, diopeni ta gak? Jamaah gak diopeni kok apa maneh aku. Nah, apa maneh aku gitu ya. Wa mimma lan iku setengah saking perkara, wa mimma lan iku setengah saking perkara yukiru kang bisa mbatalake apa ma as-sholata ing sholat mubtadae al-kalamu utawi guneman al-amdu kang nejo kang disengaja, wadhah lan tertawa guyu, wal aklu lan mangan, wasyarabu lan minum, wa kasyful aurati lan kebukae aurat, wal inhirafu lan mengo atau berpaling an jihatil qalbi saking arai ati. Di samping itu wal abasalan dolanan al kasiri kang akeh, wahudu sun najasati lan anyar tekone najis, itu membatalkan sholat. Anyar tekone najis. Terus mana tadi? Wa mimma lan iku setengah saking perkara ya'simu kang ngreksa apa ma minasyaitani saking setan, perkara sing bisa ngreksa saking godhone setan. Apa itu? At-ta'awudhu utawi nyuwun kebau reksa, nyuwun reksa utawa ta'awud billahi kelawan Allah minhu saking syaitan, wa mukhalafatuhu lan nulayani ing syaitan, wal azmu lan nejo ala isyanihi ing atase durokone setan, wa kasratu zikrillahi lan akeh-akeh zikir ing Allah taala murusin Allah, selaras dengan qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh piye, ra'aitu rajulan min ummati qad ihtawashat hu asyayatin faja'a zikrullah fatarada asyaitan anhu. Jadi ada seorang rajul, Kanjeng Nabi perso seorang laki-laki, ra'aitu ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati sing umat ingsun, di umatnya Kanjeng Nabi, qad ihtawashat, teman-teman dirubung ya, atau dikepung, tawasat dikepung atau mengepung bu ing rajul sapa asyayatin, boro-boro setan, faja amungko teko apa sing teko apa zikrullah, zikir ing Allah, Pataroda mengko buyaran atau buyarake apa zikir iku mau asyaitona ing syaitan buyar anhu saking rajul. Jadi ana wong lanang dari umatnya Kanjeng Nabi dirubung setan, terus kemudian diwacakno zikir, diwacakno wirid, terus buyaran itu mengindikasikan bahwasanya setan itu takut dengan kalam Allah atau hizib. Oleh sebab itu Kiai Musoneh berkomentar di sini memberikan wejang-wejangan. Akhi al-muslim, dulur-dulurku seislam, seagama, hafid ngrekso sira kabeh ala sholawatikum ing atase pira-pira salatmu al-khamsi kang lima bisyurutiha Reksa dari syarat-syaratnya dijogo, wa arkaniha lan pira-pira rukune salat, wa wajibatiha lan pira-pira kewajibane salat, wa khusyu'iha lan jogo sira ing kekhusyuan ketika salat, wa sunaniha lan pira-pira kesunahane salat. Terus apa iki? Wa mukammalatiha lan pira-pira perkara kang bisa nyempurnakake salat, hatta yahfazo sehingga bisa ngreksa ka ing sira sinten Allah Allah biha kelawan salat sing kok lakoni mang. Nah, makanya dungane apa? Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Waqad syabbaha lan nyerupakake ing salat sapa sinten sing nyerupakake sing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi muhuwiha ing dalem lebure salat bil khotoya maring pira-pira keluputan, diserupakake bin nahri. Salat itu diumpamakan sebagaimana nahri. Apa nahr? Bengawan, kali. Aljari kang mili. Ning kene ana gak kali sing mili? Ono. Banyune ae kadang-kadang mili, kadang-kadang ora. Alladzi nyatane jar. Nahr ya, alladzi nyatane nahr. Yang tasilu kang bisa digunakan adus. Ya tasilu kang bisa digunakan adus minggu saking nah sopo al abdu abdi hamba kula yaumin ing dalem saben-saben dina khamsa marrat kelawan 5 kali 5 pira-pira ambalan. Fayadhabu krana gelem adus iku mang, fayadhabu mongko bisa ilang apa dosa, apa ma kotoran bihi ing dalem abet minal ausahi saking pira-pira reget, gitu ya, saking pira-pira reget wal adrani lan pira-pira kotoran. Nah, diumpamakan sholat 5 waktu itu seperti apa? Nahar, kali sing iso membersihkan dosa utawa membersihkan kotoran utawa membersihkan perkara-perkara sing najis. Jadi kata kuncinya, sholat itu bisa membersihkan atau melebur kesalahan atau keluputan, dosa-dosa. Qala dawuh Kanjeng Nabi, fakadzalika lan demikian juga as-sholawatu ta pira-pira salat al-khamsu kang 5 yamhu bisa nglebur sinten Allah bihinna lawan sholawat tadi. Lebur al-khotoya ing pira-pira kesalahan. Itu nasihatnya dari muallif. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina hum ala sholatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Walladzina lan wong akeh hum utawi alladzina ala sholatihim ing atase sholate alladzina iku yuhafizuna bisa ngreksa kang ngreksa, iku yuhafizuna kang ngreksa. Terus balasannya apa? Ulaika utawi alladzina hum ala sholatihim yuhafizun fi jannatin ing dalem pira-pira swarga iku mukramuna den mulyakake kabeh. Allahumma do Allah, didongakno karo sapa musannif. Allahumma do Allah ij'alna mugi dadosaken panjenengan na ing kita wa jami'al muslimin lan sekabehane pira-pira wong Islam minal muhafidina dindadekake minal muhafidina saking wong kang padha ngreksa ala sholawati ing atase Salat lima waktu utawa salat-salat liyane. Al mukramina kang den mulyakake kabeh binaimil jannati kelawan kenikmatan, kelawan pira-pira kenikmatane pira-pira swarga. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa anisna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa anisna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Setengah.